Aja dibrok kaya ngono inggih wis tak tampa bener becik ngakarya bombong Birawa jroning ala ora liwat pangestune bapak ditampani ya Bu inggih dilawane nang nggih kula pun dikatakan wonten ing Jojo rumah kecil Marga ya memang ana daging kayuanan lha opo to Pak kalian sinten karo sopir aku nyanti ora karo sapa-sapa kok janur gunung kadingaren ini ya Bu ini dina samangko tak kandhani wong tuwa kaya dene bapakmu Salya Narasoma iki duwe kewajiban tutur uwur karo sembur tegese tutur nuturi marang anak uwur kuwi urun rehne kowe wis dadi wong pinulya dadi bojone Kalendra koceh Raja Brana nek mung urun perkara bondo donya kaya dene wong nguyahi segara rak ngono iki lah sembur tegese ndongake marang anak rehne anak wedok wis dadi bojone wong pinulya aku mung ndedonga rina lawan wengi bapakmu ki ora butuh dipunjung bondo donya ora butuh pendak sasi ditransfer duit pendak taun dipunjung bondo donya ora butuh ning bapakmu ki butuhe keluargamu lehmu bebrayat kuwi ayam-ayam tentrem lha yo ben aku duwe wajiban nuturi karo anak yo gatekno yo wong wedok kabeh wae ora mung kowe wong wedok kabeh wae sing wis diwengku karo kakung sing wis dipek bojo karo wong lanang kuwi bakal slamet donyane slamet akhirate titikane wong wedok mau gelem nindakake sing diarani petang perkara ngaten ya wong wedok itu barang iki digaten wong wedok bakal slamet donya lan akhirate kuwi titikane wakon iso nindakake petang perkara siji gelem ngibadah jumbuh lawan agama lan kapitayane sing mongko loro gelem poso kuwi poso ki ora mung ngempet ngelak karo ngempet luwe masane mripat piye masane lambe piye masane kuping masane ati kuwi kepiye sing angka 3 wong wedok bakal slamet donya lan akhirate wong wedok sing bekti karo kakunge bangun miturut karo bojo lanang apa dikaya ngomong piye apa wedok kuwi gajine belanjane luwih akeh tinimbang sing lanang ingkang minangka dadi tetuanggane wong keluarga kuwi wong lanang apa kowe mentang-mentang dadi anake wong sugih dalah bojomu anake wong larat ning gelem ora gelem selaku dadi wong wedok kuwi kudu manut karo kekarepane wong lanang nyibarate sing tak genake saya cetha nyibarate wong wedok kuwi sawah wong lanang kuwi pacul sawah arep dipacul sak wayah-wayah ora kena selak ora kena semoyo mergo kuwi dadi kewajibane wong wedok ngladeni wong lanang kula kok mboten paham ini lah mosok sunah rasul malam Jumat ora dong
nek wong lanang duwe karep saresmi utawa kumpul karo wong wedok jojo pisan-pisan wong wedok kuwi nampik kekarepane wong lanang. Oh bak menika yo kudu menindakake yen kok nganti wong wedok kuwi nampik kekarepane wong lanang dalam rangka sanggama kuwi mau hukumane kanggo wong wedok bakal dikutuk karo malaikat sajroning sawengi utuh kuwi hukumane. Dados menawi wong lanang menika mlepah bengan nyela-nyela kepengin kumpul karo bojo, kepengin kumpul karo wong wedok ora kena nolak. Nek nganti nolak hukumane dikutuk karo malaikat. Kula selaku dados wong wedok kula tak takon apa? Nek wong wedok niku awake kesel, awake rungkrah, awake kudu masuk angin, greges-greges, kok gawane bedidik kados mekaten. Wong lanang lemah bekah nyela-nyela njaluk kaya ngono kuwi, apa ya kudu dipinakani? Nek ora pengin dikutuk karo malaikat, pinangkanono. Carane pinakane kados pundi? Wong awake niku lara, awake niku mboten penak. Ibarate kaya wong mangan kae, ler notok kok nggih dipulungi dhewe. Ler notok. Mosok ora paham. Sing penting ora nampik, ora nolak. Lerno cok cara wedan, lerno nang lepek mungkin diseruputi dhewe. Seruput mantap. Ning sarunge mok seruput kudu disebul dhisik. Masuk. Dados mboten kemarin ora entuk. Sami kok diwalik ceritane. Diwalik piye? Sing duwe karep wong wedok, nggih kok. Lan nganti wong lanang nampik kekarepane wong wedok hukumane kanggo wong lanang napa? Menawi kala wau padha paling dawuh. Yen wong wedok nampik kekarepane wong lanang, wong wedok wau bakal dikutuk karo malaikat. Iki diwalik ceritane. Sing duwe karep kuwi wong wedok, wong lanang nampik kekarepane wedok, hukumane kanggo wong lanang napa? Sah ora apa-apa tur ya ora dosa. Kok saged mboten dosa? Ngibarate wong wedok kuwi. Ngibarate wong wedok kuwi rel sepur, wong lanang kuwi sepure. Arep rel sepur ki nangis getih, pengen diliwati karo sepur. Nek sepure turu angler. Apa ya iso kon ejes. Ora iso wong sepure ku turu angler. Menawi dipaksa ora iso, kaya wong ngecet. Nah, masih sing ngomong papat. Iki lho, sing ngomong papat. Wong wedok bakal slamet donya lan akhirate, wong wedok sing iso njaga kehormatan. Pripun? Iso njaga sawah sanding WC. Mosok Pak iso njaga kehormatane, ora pati leladi karo wong lanang nek ora bojone dhewe. Paham? Nggih, saiki. Goncang kanjeng langit kalam nakon. Lejeng saking alis risan mawe gantung sabarang katuru. Sabarang katuru ukara. Mokere moyak mayek saking jas balimu. Lumare sang gantung dohari sumito tanoyo marang kuwi enek masalah apa karo bojomu? Mboten wonten perkawis napa-napa. Nek ora enek perkara apa-apa ya gene bojomu nganti nangis lawan bapakmu salya. Sing enek ya omonganku karo kowe. Jare bojomu wis ora gelem ngladeni, ben esuk ora tau gelem ngegene wedang kopi. Wayahe adus ora gelem nyepake anduk sabun lan manunggalane. Wayahe turu kowe disusul ning jero kowe metu, bareng disusul metu kowe malah mlebu ditakoni ora gelem semaur.
Aku nganti mesakne bojomu nangis ndrodos ning ngarepe wong pirang-pirang sing lagi siniwaka. Nduk jane apa? Apa kira-kira kowe wis ndak patek demen karo bojomu? Lek kowe ora demen karo bojomu kuwi biyen bapak lehmu rabi karo Duryudana, kuwi dudu karepe bapakmu ning karepmu dhewe. Sakuwi terus terang karo aku. Sing eneng wong aku karo kowe, apa kira-kira kowe wis waleh karo Duryudana? Gek enek wong lanang liya sing luwih enom, sing luwih ganteng, sing luwih rasa, sing luwih cakrak, sing mlebu ana atimu, wekasane kowe acuh tak acuh lawan Duryudana, semune kowe golek perkara, ya semune golek masalah, dimen Duryudana mesu karo kowe, nek kowe dipegat karo Duryudana wis ana sing ngampani wong lanang sing luwih gagah timbang Duryudana. Apa ngono apa piye? Apa? Mbok picek mboten. Ora. Mboten. Wong mergo dhek bojomu kecilikan. Mboten. Solahe kurang beringas. Mboten. Sajae nek karo Duryudana kowe dicejaki ora gelem arep dikeloni ora gelem. Nek apa Banowati? Ya iki dinengke wae iso uga Duryudana bakale lampus diri gantung diri nek kowe ora kebok apa-apa sakoke ora ngerti karo bojomu. Perkara pengalaman omah-omah sugih aku timbang kowe. Wong omah-omah iki cekala mangsa ya ngono kuwi mergo oleh bendina pethuke panggah karo bojo. Nang ruang tamu pethuke ya karo bojo, nang kamar ya pethuke karo bojo, dolan ya karo bojo. Kuwi cekala mangsa kuwi sok-sok mengalami kejenuhan. Kuwi normal. Kabeh wis digondheli karo pangiketing agama lan negara. Bojo bebojoan kuwi nek iso selawase urip. Nduk Mas Kore. Kok ngeten mawon? Cek. Nalika kowe sing SMA dhisik, kowe tau gandeng karo sing jenenge Janaka. Apa kira-kira Janaka nggodha kowe? Woi. Klemben roti biyen saiki tinggine munggah amben pancen gematine ra kaya sing biyen. Siyuning mustika tuban nek ora penting rasa weanan. Teman, tunggu dawan saksi dulu nih kami akan kita kendalan. Ono mondo. Ono apa ngorgake kowe mantul karo bapakmu? Men cedhok perkarane. Kamu ikut para sepuh. Paling dawuh para mintuna nate medal sabda Kanjeng Rama Dewaji. Tiyang mbuh lanang mbuh wedok menawi kecondhokan kanugrahaning dewa. Ingkang pira kok dados kurunganing wahyuning dewa. 40 dina 40 bengi mboten kenging gepok singgol lawan-lawan jenis. Nadyan to menika bojonipun piyambak. Bener ucapmu bener. Wong nek kecondhokan wahyuning dewa kuwi 40 dina 40 bengi ora kena gepok singgol karo lawan jenis nadyan kuwi bojone dhewe. Kowe kok ngucap ngono apa kowe entuk wahyu? Kanjeng Rama. Sama kawit
pitung dina ing sampun kamuri kula dipun pamui dening Kulun Bathara Narada. Paling jauh kalenggan samangke kula sampun pinilih dening para dewa minangka dados sasana. Ini dados papan dunungipun Wahyu Trimanggala perangane Wahyu Ratu. Kula Bathara Narada maring dawuh supados kula ngreksa supados Wahyu Ratu ingin sampun mlebet wonten jiwangga kula jiwa raga kula boten kuwasake anggalipun pun Banowati. Mila jroning sawetawis hari menika kula boten purun dipun gepok senggol lawan Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana awit kula kecondhoan Wahyu Ratu Trimanggala. Tobat